sak mangke ngenggadahi gegayuhan menika Angger Antasena, kula borongaken dhateng jenengan Angger Antasena. Sing dora eling jaganen, Pakde. Karo kowe Wisanggeni, tunggunen sing dora eling. Nanti wong tuaku sing ora ngerti kentang iki mulai lakon wae. Tok gawe Cintraka Dewisa ketemu ngendi mesti mati dening Antasena. Tak usapi banyu sungut nirmala waluya temah jati mak cilik. Dulma gatine kolene lah Karto manemo kok katon melayu-melayu saka kono. Karto marmo nek kalah mundur le. Karto marmo iki alon sabar. Waduh bejah kula man. Kok suwile metu malah disinggahke, Mas. Ya wis ora apa-apa. Piye mungsuhe sapa? Mangsaipun Antasena mbeta rencang kathah. Lho, kancane sapa wae? Setyaki Anoman komplit paman. Lah ngora kok Antasena kendele kliwat. Weh, lah jebul duwe kanca pirang-pirang, malah sak mangke Antasena lak sampun prasaja wonten ing pasewaken. Bile para putra sampun samerta ing gati sawigaing diri. Kowe iki pakdene anak-anak Pandhawa kok nganti kalah nek cara aku wisin. Wah, paman malah mboten pitados kula aturi nyobi piyambak. Para putra Pandhawa digdaya sekti kalintang jayaning perang kula semanggaken. Kula mboten saged nenggalangi kridhanipun putra-putra Pandhawa paman. Mati kula man Surtayu nggih. Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula Anoman. Wah, mboten Oman papan. Arepa kethek tuwa ning prigele ora jamak-jamak. Kula mung dicandhak mriku banting mriki, candhak mriki banting mriku. Diobat abitaken tentane cokot kuping kula. Wah, larane ora jamak men. Kowe menungsa kok kalah karo kewan nek cara aku isin. Paman kula tur nyobi piyambak menawi mboten tados. Nemeng paitan omong kok iso wae. Piye dur modal modal nggih wis cilaka kan lek kae ajeng maju golek musuh sing enteng-enteng malah ketemu Gatotkaca apa lah cilaka mongko kula ketemu tuwa kula pakdene ha iya terus Gatotkaca pakde Dulmagati ketemu kalau aku wani ora kepaksa kula muni wani terus Gatotkaca tok antem kula antem dadane man ngletak sing kandha sapa kedhep wae olae kedhep wae ora mboten blas ora kedhep terus Gatotkaca klidha sikil kula didak nyet wonten kula iso ndangak ya sikut teng cangkem dies sikute Gatotkaca wah jan terus bar niku le nandangi kula niku kaya wong dolanan to ngenten iki lho man ngenten iki Mateng-teng ngene kula maju silae di. Dus. Candak silae cek gejloke nggon dengkul kiwa. Bruk bruk bruk. Duncalke gluduk. Kuwi perang cara piye? Ngenten iki lho, tak praktekke sampean mong maju. Oh iya. Pomo sampean kula. Heeh. Ngenten iki lho. Terus sampean maju. Terus candak set. Terus ngenten niku. Gatot kata lagi gelut ngantuk mengono kuwi. Angge meng model ngenten iki lho. Terus ngenten terus ngenten sama ajeng tangi keplak melih ngenten iku. Lek gelut mengono kuwi. Nggih, ngenten iki lho. Wis. Suwe-suwe kok wong tua tok nggo praktek ta. Ha sampeyan ora adong kok. Mula kula jelaske. Kalah kuwi. Pengetenipun kawon sini manggaken man lekoso wis. Musuh anak-anak Pandhawa biyen tekan saiki ora tau menang mbok ya wis manes. Nek cala kula ngedegel Antasena mangkek kemawon malah tentrem pun. Kurawa mapan teng pundi pun?
lahan isi ukeh mungkin bangun apa pelipun pelumahan apa pelipun tak beles tak kon dadak ngelekoso dur nun maju le negaramu antepono negaramu jaganono woh ladalah anak-anak Pandhawa sepira banggane wani karo wong gerang cencang jinggot kroncal-kroncal aja mundur nek durung tekaning pati nggih nyuwun pangestu man. Iki menungsane sing anjaruk negara cah kentir cah pekok negara arti jaluk kuwi anggape negara iki ngene sapa lha kok sakepenake dhewe oleh munyuwara oleh mumuwus karo Sinuhun Prabu Duryudana endah-endah anak Werkudara ora nduwe tata krama kaya gerangamu ora nduwe unggah-ungguh kaya gerangamu rasa kok kaya ngomong di neng kene iki aku butuh negara. Nek Ngestina ora dikekke, kowe njaluk mati cara piye? Waduh. Wah, cangkeme. Aku iki wong tuwa tok sumbari kaya ngono sing dadi nyatane. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi rusuh apa-apa aja kok sampean. Kurawa 100 kok ngrubut aku ora bakal tak tinggal loncat. Aku wae merantasi sing dadi nyatane. Wah, mutar dening aku. Nyo. Piye iki? Lho, kowe mau sumbar piye? Modar dening aku, nyo. Nek kowe iso mateni karo aku, bumi langit tangkep. Kowe iso mateni karo aku, kiamat. Nyo, wis. Ngene iki cah kendel, mbane andel pisan modar aku kewirangan to. Ha iya, nyo, wis. Wah, kendel tenan cah iki, kaya bapakne. Ora wedi lara. Loro tambah ke iso sing dadi nyatane. Mburi apa piye nyo? Ngondodo apa piye nyo? Wis. Ayo. Ora mung iso bengak-bengok ning bare ditantang ora wani gawe wis. Ayo gawe wis. Nyo. Ngantemo. Oh, lho suwe-suwe kok ngedap aku. Ayo gawe wis ngantemo. Iya. Ora caiduan. Aku ki wong tuwa kok miris karo kowe le. Oh, bangane kowe sing aku sing ngantem, kowe sing cah nom ngantem sing gerang sik nyo ayo. Lho kaya aku iki nyo, lho ngono dimatke nggon dodo apa nyo. Nggon mburi apa nyo. Ayo aku ya ayo nyo ayo. Nggon mburi apa nyo ayo. Kaya aku iki lho nyo. Iya nyo. Cah kendel ayo isih ayo. Ayo areng apa? Nggon mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ajake ra. Aman-aman. Udah tayo. Buat dulu ya mudar tenan aku. Nyo gewes. Sak banter-bantermu, sak rusa-rusamu, semplok sirahmu, nyo. Oh! Ora apa-apa, Pindho. Wah, itu anca iki sirahe kedadian saka apa ya? Antem kok mbelek. Ayo, ping telu. Ayo gewes. Wis mumet ora e? Ora. Buyer ora. Ayo tambah mbok aku gawenan buyer gawes nyo. Edian, ayo gentenan. Loh, sing janjian gentenan sapa? Loh, ora janjian kaya iki nek glut iki gentenan kok ya padha-padha kendele kok. Wah, kacau iki. Ayo nek pancen cah kendel gentenan. Iya. Wah, mudar tenan iki aku. Yo, ngati-ati ya, Dik. Yo. Wingi barku tak nggo ngantem wit gori wae ambruk kok. Wah, cangkeme. Ku jenenge ngedeg-degi ngono kuwi ora.
aku mau ora omong apa-apa kok kowe iki ngedapke mungsuh ngono kuwi ya ora wis ora omong wis nyo. Ut. Jos. Nah, iki jenenge jandon tur rame padha-padha atose legelut ora kesel. Ha iya dasare ya sumuk tenan. Wah, gembrobios ya aku. Nyo, kowe mau aku anu bojone kowe mau ngantem ping telu to? Heeh, iki kene lagi pisan. Oh iya nyo. Menem yer-yeran kurang pisan sik susu ben mari sik ketok nek kalah kowe kalah apa sing ngadeg kok kalah nyo ut rame iki rame genep ping telu lho ha iya nyo tambah nyo waduh cah iki jan ut pindu. Yung aduh ora seru-seru. No. Ora bobo. No. Wah, sian ae iki. Karepku iki gelut iki ya ngene iki. Lah iya, ora nganggo gamelan, yagane ya ora kesel, dalange ya ora kesel. Lah iya. San gas. Nih. Gaman orang gue kepet-kepet. Ayo, toto jadi, oh, siap boy, tante mami mis kau yang ngono mau aku is kerosol lah. Piye dur, kok ngelitai piye? Ini jenenge gelut tenanan ini. Aku tuh antem yang gelitak di lo rapopo ini gentenan. Gue ngantem pisan, aku ngantem pisan. Halo. Wow, si om. Si om dengkul memelocat gue lah. Entah sini harus minggat. Lumayan ngantil sengguni. Wala tikus kira. Malah aku sing tak ajar. Penemban Dewa Wisa kula semanggaken Patih Sengkuni Semingki Raja melu-melu Patih Sena sak sedulur ngamuk punggung ning negara Ngastina. Mongko aku wis pinasran dadi beteng ing wong Ngastina ya. Aja padha kirang-kirang gemu iku nadaya panguwasaku ora padha ngletak sirna marga layu aja tuntang begawan Dewa Wisa lekane atiku. Ora eling Purwaduksina
kowe ora eling kowe mergo kena daya kemandenku Setyaki Gathotkaca Antarja mbelani Arwadi Mulanang Antasena. Ayo. Suwe nggonmu bakal iso eling Purwodaksina yen ora ana ingkang wong bisa nambani karo kowe. Antasena kowe aja mlayu ado-ado ayo tandang ana Dewa Wisana. Lata. Si Wanoman kok melayu-melayu? Inggih, Gir. Jebul nyatanipun Dewa Wisa menika pandhita ingkang dibya Sura Sekti Kalintang jayaning perang. Buktine ingkang paman ingkang raka kekalih mboten eling Purwodaksina. Sak mangke nglethak wonten ing tengahing tegal Kurukasetra. Lho. Nglethak nang tengahing tegal Kurukasetra. Inggih, Nger. Wela dalah. Njaluk pamit, Mang Rumiyin. Mang Rumiyin. Sampun kesesa. Menawi kula titik pandhita menika badhe angel dipun asoraken kridanipun. Nah terus sak mangke nggadahi gegayuhan menika Angger Antasena kula borongaken dhateng jengandika Angger Antasena sing dora eling jaganen Pakde karo kowe Wisanggeni tunggunen sing dora eling Angger Antasena badhe tindak dhateng pundi aku ora nrimake lelakon sing kaya ngene iki aku tak gugat ning kahyangan. Jebul wong jireh getih wedi mati kowe Antasena. Kowe tinggal glanggang colong playu. Mongko durung metu getihmu durung putung balungmu durung babak kulitmu. Kowe miris swara kadigdayaning Dewa Wisa. Wirambana Dewa wonten dawuh. Aja nganti leren. Nganti tekan lak-lakaning naga lenging semut aja mandeg nggone mbujung si Antasena. Ora lega rasane nganti kowe neran uwek-uwek raine menungso kae wis wani ngias marang begawan Dewa Wisa. Oh. Yeah.
Semari koten prayitno semuriris semuriris teko bali opo Kakang Nayantaka ora krungu kabar yen to wektu dina iki para putra Pandhawa ing kapandhegan dening si Antasena padha mesanggrah ana ing Tegal Kurukasitra wonten pekabaran ingkang dak tampa lamun anakku ngrandu Kumbala bakal nyuwun negara Ngastina sakukupane Kang mangkon ora dadi kepareng nggali Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Mula Arjuna kinen ngelingake marang para putra aja nganti kesluruh dalan sing kleru awit purnaning lelakon Pandhawa lan Kurawa besok katondo yen to wis tumapak ing perang gedhe Bratayuda mongko Antasena kang kanthi tumindak kaya mengkono mau padha karo nerak pacak nerajang perbatang mula Kang Sangga kuwi Kakang praptaku ning Karang Kadempel sayekti bakal nganti Kakang Badranaya supaya ngelikake marang tingkah laku ning anak-anak Pandhawa Kakang Semar. Nggih, menika prayogi, Den. Adat saben piyena menika sok keladuk wani kurang geduga. Lah niku napa-napa sing ditindakke kurang pamitung. Tanpa taren karo sing sepuh wekasan tumindak sing sak tenane tumrap Doro-doro kula niku dianggep bener ning kurang bener. Iya, Kakang Semar. Semare koten prayetno samurires eko bali ong titiyani kandayani trisunyo Purnama sasi gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sakti yen to pancen mengko anakmu aja ning ngkeri Kakang Nayantaka Semare koten prayetno smuriris eko bali Oh,
sorote pandam sumula madangi pasa reyan ngenangi wadono katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiap manangkung sumungkem guling sang kakung repo papo eman-eman bera tentik berantohulun kada runtik ono suwijining brahmana merpegi kelawan lakune Arjuna kowe sapa Raden ditepungake wae aku begawan Dewa Wisa. Begawan Dewa Wisa ya pancen mengkono. Ana wigati apa merpegi kelawan Arjuna? Raden, apa kowe ngerti beburonku? Ora ana kidang menjangan liwat papan kene. Dudu kidang menjangan ing dadi beburoning begawan Dewa Wisa. Apa sing mbok upaya penemban? Ora lek kejaba mung mungsuhku kang aran Raden Antasena. Apa menungsane liwat papan kene yen kecekel bakal tak bondo tangane bakal tak krincong sing tak lebokke pakunjaran Raden. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ing terus mak batok moto melorok uran dedeluk kowe wani ngerasani anakku lanang Antasena kowe kelakon bondo lawan anakku ngerandu gumbolo nanging sempal sempalan kuandane Janaka oh lakon dadi sekarang jinggo kowe Raden. Sino tak iden tak idoni rubuh awakmu ora duwe daya pono kawan papat cacah aja ngridu karping begawan Dewa Wisa tak seblak mbarat mbuh tibamu kowe pono kawan. Dut ora. Hameng tibae kok neng sirahe Kakang ne, ora sengaja.
minta maaf. Minta maaf. Tengok buri Bagong. Nggih, Pak. Weh, landaramu. Mungsuh pendito tak sawang saka kadohan kok ora eling Purwodaksina. Lagi arep nulungi kok kaya ana angin sing nguncalke awake dhewe. Nggih. Lah niki teng pundi, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Iki nang endi? Tiba nang ngareping guwa, tak sawang guwa kok mawa cahya. Mongko guwa nang tengah ngalas apa ana? Wong sing urip ana ing jroning guwa. Cahya mau mbok menawa ana menungsa sing mapan ana ing jroning guwa kuwi. Kowe iki nggawa apa e, Pak? Wujuding gendhoga. Mawa cahya padhiang jinglang ora karo-karuan. Weh, terus? Nek iki menungsa tangeh lamun ana sing duweni. Gendhoga iki mesti ndone dudu sipating menungsa king darbeni. Karepe Bapak. Barang tak buka eneng jero kono, gendhoga isine sandangan. Sandangan, loro. Mula sapa sing kira-kira wani nganggo sandangan iki anak-anakku ngacungo. Gareng wani, wani. Wani ra, Truk? Moh, ndak kualat. Tur aku mau nek nganggo sandangane wong liya iki yo nek kulite kuwi kulit sing resik nek sehat. Ayo. Nek bayangke ra kuat aku. Nek terus dadi jamur ana kulite teng bengkereng ana piye, Reng? Ah iso mbok men aku iso jamuran yo, dasare uripku yo jamuran kabeh kok. Ayo. Bagong sagora, sago, tak tandangane. Wah, edan. Ngopo, Gong? Ana ngampal. Meh nyamber aku kowe. Ame ngampale kok. Nek sing wani ayo tak dandani yo, ayo Reng, yo. Dadi malah ana pukulan Bathara Guru karo pukulan Rada to, Pak. Nek sandangane pancen wujude dewa, ning iki kakangmu Gareng karo adimu Bagong. Wah, ngerti aku mau rak gelem dadi. Aku malah geleleng. Perkencang, perkencang. Pak pak pong, pak pak pong, pak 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 tumpong, tamong tamong. Bagong aja gangsaran. Kali codhe sapa sing gawe? Kali codhe sapa sing gawe? Adi Bathara Guru Ong Ilah Ing. Ong Ilah Ing, mat nomak idam sekaring bawana langgeng punapi kakang, kakang Rada, kakang kaneka warna. Adi, pripun kakang? Menapa sababipun dene adi lan kakak? Wah. Ngantos wonten ing Madyapada mriki. Wis aja omong-omongan. Iki guru kok sandhangane nang kene, Rada kok sandhangane nang kene. Mesthi wong loro do mudhun ana ing jagat sifat menungsa. Ketara sandhangane didelikake. Mengkono Kakang Semarang. Semar kok Semarang ora. Kowe gareng munggah ana ing kayangan, lenggah ana ing kayuwangan. Aduh, Kakang Semar.
kula adri walating dewa kakang. Eh aja di aku sing nanggung nek ana walate. Monggo adikuru dipun gelak lampahipun sowan anu prapteng wonten ing kayangan mumpung tasih enjang. Inggih kakang Trada, lajeng bidhalipun kados pundi? Anu mawon ngebel gojek. Kok gojek ora ngambah dirgantara swawi kakang Trada kula dherekaken dika kakang Rumini kula ingkang tut untet tut pripun entut untet tegesipun kula ingkang wonten wingking panjenengan nggih monggo adhi kula dherekipun. Kula mboten iso mabur-mabur. Pon joget nganti bleduke ora karo-karuan. Sikile tok nggo ndejak bumi, engko ra kowe munggah. Ora begijikan kaya ngono kuwi. Alah, alah, jan wis dadi dewa iki jan repot. Udiar kowe. Entuk listrik ora kowe. Awak mabur kok buantre ora jamak. Wah, dan nontong boyanya trum. Kakang Semar, kula langsung wonten ing kayangan nggih kakang, mboten mampir-mampir. Eh, iya engko tak tututi, Mbok nggih. Ngesta adik guru, dipuntosi adik guru. Ayo Pak. Eh yo. Oh.
Daino Semubang Wangaruno Kati Netraning Ugorapo Sataning Kukilo Reng Kanikoro Sagatar Ong Kini Dunga Nengkong Ler Wuseng Pini Panto Om Om Papa Tokeng Hayam Wono Om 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 Wilahing Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Onto Seno Biye Kaki Menang Sak Prapto Kito Modo Kandir Harjo Ngir Onto Seno Pangestuning Kaki Menang Winanto ing suka basuki praptaku aku atur ki sembah yo pulun ya ya anta sena luntompo apa ta sababe deneng kita suwan mongko tanpa tinimbalan sepisan ngatur ki sembah pangabekti marang kagiwenang angka loro mengkepingin nanjihake marang lelakone anta sena jarene menyang endi Antasena karo adiku lanang Wisanggeni ing kono lenggah kaki wenang. Mongko kaki wenang ora usah dadak midhanget saka aturku nanging mbok menawa kowe panjenengan wis preso. Legetane atine Antasena nggone kepengin nyuwun negara Ngastina. Coba aku tak nyuwun preso karo kaki wenang apa sing dadi panjangkaku ki mau apa pancen ala apa pancen becik. Antasena apa kang dadi lekas kita mau pancen kepara nyata becik sebab kita kepengin luhurake marang derajating wong tuwa sartane maring kabagyan marang wong atuamu nanging cara kita kang ora prayoga nggon kita bakal meni kabagyan kelawan wong atuamu ora mung wujud kita misungsungake negara tumraping wong atuwa kita para Pandhawa nanging isih akeh cara ing kudu kita lakoni kaya ta kita ndarmakake kasatriyan kita sarana njaga marang asmaning wong tuwa ya kuwi lumantar tindak tanduk munamuni lan saben dinane nadyan kita ora bisa basa kita ora bisa tata krama ora bisa unggah-ungguh nanging sakti kabeh mau ora dadi jalaran sarta pepalang nggon kita tansah ngluhurake marang asmaning wong tuwa nang yen to kita bakal njaluk negara Ngastina sak kukupane sayekti sepisan kita nerak pacak rajang angger anggering jawata kang aran ya kuwi Barata Yudha Jaya Binangun yekti kodrat mau kudu lumaku ora bisa diwiradadi sabab kodrat mau wis tinulis nalika wong atuwa kita para Pandhawa durung linairake ana ing jagat Antasena yen kita krodha kelawan kadang kita Wisanggeni ora susah njaluk pambiyantuning para nom-noman sartaning putra Pandhawa liyane tak kira orang nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak suruping damar mesti Ngastina bakal bali marang pangwasaning para Pandhawa nanging kan kanthi kaya mengkono kita bakal ngucemake asmaning para dewa sebab dewa wis njongko lamun baline Ngastina mau kudu ana perang gedhe kang aran Brata Yudha Jaya Binangun mula cupeten semene wae Jonggir apa kang dadi lekas kita aja pisan-pisan kita wani jabel negara Ngastina gunung kita ngaturake dharma bekti lan para Pandhawa sayekti ora mung muhung misusungake negara nanging kaya kang wis ulun ngendikake lan jeneng kita mau nggir Antasena miat langening kalangwan haklar pandan mohon cara dinon lir kekonang surmsara tetan padang
kasor lan pacaring purnama ing gegono. Ing lah terus Dewa Wisa sing wis palangi karep Yantasena mau janjane sapa? Kaki menang ulun ora bakal wani njlentrehake nanging kita kudu permono ing paningal. Tegese lamun kita ora bisa nyawang kanthi netra lahir gunakno netra batin. Yo. Ngestu padha dawuh Kaki menang perkarane jagat tak rampungake sakwise aku iso ngerteni sapa sejatine Dewa Budha lan sakandhane. Kemarin Kaki menang Baliya marang Randu Gumbala ngenteni wahyaning mangsa kalanggon kita bakal misungsungake darma bekti kita lawan wong atuh kita para Pandhawa ya nggir. Oh aneman Pandam sumula hamadangi troning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamana hengkung wela mak cilik Janaka nglethak ora duwe daya ning tengahing alas iki mesti pakartaning Dewa Wisaya. Nganti wong tuaku sing ora ngerti kentang iki mung lakon wae tok gawe cintraka Dewa Wisa ketemu ngendi mesti mati dening Antasena. Tak usapi banyu sungut nirmala waluya temah jati mak cilik. Kuwi sing nambani karo aku. Ayo tak usap banyu sungut. Mak cilik waluya nirmala temah jati. Aku ngaturake panuwun ya mung welinge wakmu ing Ngamarta cupeten semene yungkir aja nganti gawe kapitunaning para Pandhawa sebab nggonmu bakal njabel negara Ngastina. Yo apa ngendikane mak cilik tak estokake dasar aku wis digawe karo Kaki menang. Ning tak suwun mak cilik kundurne negara Ngamarta Dewa Wisa jagone Ngastina nek urung tak engkok-engkok rasane kurang marem pikirku. Thank you.
kok suwe men kang? Ngadep kaki wenang nih lho. Terus? Dawing kaki wenang kabeh sing dadi penjangkaku ora dikeparengake. Sebabe? Sebabe mira dadi kudrating Jawata. Ngabekti karo wong tuwa luhurake asmane wong tuwa ngabekti marang negara kuwi ora mung cukup jabel negara misungsungke marang kepundhen Pandhawa ora. Ning akeh cara liyane. Kowe karo aku aja njeng sarake wong tuwa kanthi tingkah laku sing ora entuk idin saka wong tuwa. Ngono Kang? Iya. Lah terus sing padha ora eling ki tak usape banyu sungutku. Muga-muga nirmala temah jati jati temah mulya ya ni. Ya, cobanen Kakang Ngontosena. Gonjang ganjing langit kelap-lap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing anggir Antasena. Hoho mak cilik Dimas Antasena. Hoho Kang Dimas Antasena. Aja do ngendikan sik aku tak matur. Aku ngaturake panuwun dene mak cilik kakang-kakang kabeh wis nyembadani apa panjalukku. Ning jebul ngendikaning kaki wenang iki durung titi wanci Ngestina bali marang panguwasaning para Pandhawa. Nek nganti aku nindakke suwiji-wiji bakal nerak pacak nrajang perbatang. Aku bakal nampa siku ning dewa. Lajeng sak mangke, mak cilik kundur ning Garbaruji, Kakang Hargaca kundur ning Pringgodani, Kakang Antarja bali ning Jangkar Bumi. Anoman munyuk Pakde bali ning Kaliurang. Lulululu. Kula menika wonten Kendali. Oh, lali aku ning Kendali Sada. Kuwi nggih ngestakaken dawuh. Ni mulya ning Drasila Geni. Lah Kakang Antasena arep apa? Aku tak mateni Jagung Ngestina sik. Ngarane ngajurit gong maguru gongso tetekoyo butolo warpan driting turanggo rekatak ningkang tuwa jala layu sepit ing kowe arep mlayu nendi Antasena kowe ora bakal luwal saka begawan dewa wisa ayo nungkula lak tugel gulumu ki Antasena. Begawan Dewa Wisa aku mlayu ora kok wedi karo sampean. Ning mergo golek pepulih sarta golek daya kekuatan. Apa sing arep tak gunakake supaya iso mateni Begawan Dewa Wisa? Kena dayaning sungkunku ora babar sedane wujud aja dundang Bambang Antasena. Wah! Ayo! Mati aku. Aduh! Kang Kanika Putra sampun ngantos kawanguran dening titah sewawi mlajar kemawon ya Kang. Ora. Mulane kaki menang ngendikake
kita kudu weruh dhewe kananing Dewa Wisa karo anake lanang Wirambana Dewa bareng tak tamani dhewe kekuataning sungutku kok babar jenengan wujud tak sawang kaya wujud sukma ning sukmane kok kaya ora pangling ya tak trimo semene wae ora dadi ngopo ning aku tak matur karo pepundhenku Pandhawa apa sing dadi ciptane utawa sediane Antasena sayekti ora bakal duwe niat kepengin ngucemake astaning para Pandhawa. Kangane Kaputra wonten dawuh Yayi Manikmaya busana kasingetaken wonten telenging guwa menika kula aturi lenggah prayogi kula ingkang badhe mendhet gendhoga isi busana Yayi kados pundi Kakang Resi teko ra dikejut penggalih panjenengan ketiwasan Yayi gendhogeng kinarya nyingetaken busana ical kados pundi ical kados pundi nyatanipun boten wonten mbok menawi wonten titah ingkang wantun nyidra busana lajeng kaagem lajeng minggah wonten ing kayiwangan sewawi dipun tututi wonten ing kayiwangan Suralaya sampun ngantos nggegeraken jagat sewawi Kakang Resi Narada. Telusuran neng keramik Adi Pramesti Bathara Guru matematik awal ora dibablas-bablas ki to gemengan ya pun api Kakang Kakang Narada wonten pun api wah jan widodari sareng kula lan panjenengan rawuh wonten ing kayangan sami gila widodari sami ajrih rada kok ngusak asik karang kawidodaren karang nggih sampun boten saged ngampa Kakang Semar. Iya. Ning sing ati-ati lho, engko nek sing duwe sandangan tekan kene kowe aja wedi aja banjur bingung. Nek perlu sing duwe sandangan kuwi luputno terus cemplungno ning kawah Candra Dimuka ngestaken dawuh Kakang. Kakang Trada, kawah sampun siap. Sampun Adi Guru nika nedeng kagem ngliwet. Kawah kok nggo ngliwet ki cara ngendi ra? Lah menika wonten titah ingkang wantun minggah wonten ing kayangan Kakang Narada. Tolaruto saking Gudho Sang Guru kula yen amutoso Sang Sri ing Kakang Kanika Putra punapi Yayi Manikmaya jebul leres menika wonten titah ingkang wantun ngagem busana kadiwaten kita sapa aja ngawu gawar ngawur kita sukma ingkang ora entuk papan
ngeram yang nganti tekan kayiwangan apa kita njaluk ulun cemplungake kawah candra dimuka pon mboten sah kokan bebangal elek-elek keri adik guru niki titah cetha lepat wonten dakwa kula lan adik guru menika mencuri pakan kadewatan dicemplungke kawah candra dimuka Kakang Narada titah menika dipun cepeng cemplungke kawah cemplungke kawah sak menika Kakang kanika resi melajar Kakang Tuman titah kok munggah kayangan sak penake dhewe nggih Kakang doyak aja kok menjerdo tengok-tengok. Doyak. Aduh, sampun kelelahan kula Kakang semu. Menika sampun kesel kula. Ora gelem doyak titenono tak gecek cengelmu modar. Apa Kakang semar mantun kalian dewa? Dewa sing gawe aku kowe keparat kowe. Wadut ratatanan. Adi Pramesti Bathara Guru dipanoya. Diyoya di. Monggo Kakang kula cerekaken Kakang Resi. Kudara nek omong ora sembrono to. Kowe iki satriya kok. Wah, iki lho. Iki lho apa? Iki ana dewa rawuh. Dewa sapa cahyane ming abang karo biru. Iki sukmane Wang Pikulun Manikmaya. Lah kok badan alus kaya mengkene? Pukulun wonten menapa? Kresna, ulun tadhawuh. Ulun njaluk tulung Kresna. Lho, nyuwun tulung menapa? Ingeng sejati ulun mimbo pandito mambengi karep Yontosena nggone bakal jabel negoro Ngastina. Yen ulun ora mambengi karepane Yontosena, yekti negoro bakal bisa kajabel dening si Yontosena. Aja nganti Yontosena miradati kodrat ing wis lumaku. Inggih. Nanging busana ulun ana sing ngagem. Lho, ingeng mantun ngagem busana kadewatan paduka sinten? Mengko menungsane tekan kene. Kula terus minggah. Kula ingkang badhe mapangaken tiang-tiang menika pukulun. Kita sapa? Wah, kieneng Bathara Guru kok suarane nrebel. Ngerti ora Werkudara kuwi sapa? Ora. Mula nganggo netra batin. Sawang sapa? Wah, edan. Wah, tekle. Lah iya kok ya isa-isane nglakoni. Pulun Bathara Guru, apa crita sapa? Kula Nalindrandarawati. Oh, kita ing ngaran Prabu Kresna. Ya Prabu Hari Murti. Ya Prabu Hari Minggu. Enak tenan to. Ya Prabu Hari Raya.
wis menengo ganti ora, ora ganti tak dupak iraimu. Kresna, kula niki dewa. Dewa apa? Dewa kok sikile becik iki dewa apa? Endi becik? Ulun ora becik. Ayo jajar mlaku. Mlaku wa. Ayo mlaku. Madurana. Iya. Ayo mlaku. Kowe rak pukulun Bathara Guru Gareng to? Ha ha. Aku ya ngerti ta ya. Para guru kok becik. Ya men. Wah, ditenono. Iya ya ora. Wah, kecunangan bubar. Bathara Guru kok ora karo Bathara Narada. Perkencang. Perkencang. Waru waru dayang. Dayang nang pinggir kali. Pukulan Bathara Narada. Kita sapa? Kula ingin wayah. Loh, aku urung ngrabekke anak kok wis peputu. Laturi tindak mriki. Kresna iki sapa? Wah, kok kaya badut sekaten. Gareng minggir sik nggih. Loh. Adik Guru Gareng kok wis ganti? Sampun Kakang, sampun wonten mriki kemawon Kakang. Kita sapa iki ana nang ndra kok ireng? Mbok sok kosokan. Iya, kowe titenan rumah sama aku ora roh-roh kowe. Ora ngerti roh kowe apa piye rumahku? Rumahmu. Terus nane le omong kleru-kleru. Ayo ganti ora? Ora. Lho. Wani karo aku, sing tak wedani apamu? Kita ulun banjut talebokan nang kawah Candra Dimuka dadi intiping neraka jahanam. Mau? Mau? Wah, wikik kon salin. Wah, ndelok polae Bagong. Malah wetengku loro. Loh, asam lambung? Murah. Pukulun Bathara Narada Bagong kulaturi salin. Salin piye? Kulaturi salin, apa no kamar pas? Wonten-wonten wingking, siap. Wah, wis kecunangan nek karo Sinu Ndorowati iki jan ora iso ngapusi. Tung tung tak tung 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 tung. Aku dara. Bu. Ayo. Nek ambruk lak nyemelangi to. Mbok yo sing jejeg ora. Ning ring ngene. Nek ngono. Bisa nggo ngene lho dadi jejeg ngene lho. Ngene dadi kuat, ngene ya kuat, ngono ya kuat. Ngene. Sopo? Gareng. Kok gareng ora ana gareng kok senengane ora. Pikulun Bathara Guru, monggo kula tindak mriki. Iya, Kresna. Jongkok kayak gini anggapnya badut kira Narada rokokku tersih teng riku akhirnya yang perkara rokok itu tentang jongkok kayak nyonya gaglakan kretek elek ngono kok rasudi aku
njaluk rokok kok dijongkongke Tratana. Tak sak nang surjane Bathara Trata. Nek katon nang kayangan. Ah iya. Le nusur rekoso ya. Ulun dadi pendhita mau sayekti mung kepengin mambeng keparenging sia karepe sia Antasena. Inggih, ulun. Mangke anak kula ing badhe ngemotaken. Yo, ulun pasrah kan jeneng kita ya Kresna. Inggih, istaken dawuh ulun kundur makayangan. Ngabem mabur kok mancal sirah plinceng kok. Galo kae. Bathara Trata mabur pincang galo kae. Ben, wah ta ya kowe menggo ora kowe. Wong turu wae penak dadak ndelok ora ta ya kowe. Wah ora kowe. Ngrekasake wong kan. Wah. Ora mandeg ora. Hur. Kowe iki wong watuk kok to malah tok petheti wah ta ya. Ora rampung. Ora ta ya. Sopo Bagong? Semar. Wong nek guyuhe menggo ora ta ya kowe. Kok wah. Nganti delik wonge ya. Kowe karo Pukulan Trada kok kurang ajar. Man, anggape ora sirah nggo pancatan mabur. Antasena aku sing bakal ngelikake Bagong. Ah monggo arep ngelikake ya sakaremu ora ya sakaremu. Wong aku ra kon ngelikake Antasena kok wedhus. Ndek, us. Mah aku nek carane ngono kuwi ra. Antasena. Piye, Pak Di? Kowe sowan. Hooh, aku arep matur. Lan aku nyuwun pangapura nek kabeh sing tak lakoni mau luput. Jebul ngendikane ing kaki wenang. Ngabekti karo wong tuwa iki ora kudu misungsungake sewijining derajat lan pangkat. Nanging kanthi cara tingkah laku munomuni tandang tanduk saben dina kuwi padha karo ngreksa marang kaluhuraning wong tuwa. Bener. Yen kowe wani njaluk negara Ngastina tegese kowe bakal miradati keparenging dewa. Yo, Pak Di aku kleru. Bali ana ning Randu Gumbolo. Yo, Pak Di. Nyuwun pamit. Sesuk menene arep duwe karepan kuwi taren karo wong tuwa yo, Ngir. Yo, ngestokke dawuh. Bajigur Antasena. Modar kowe ra. Si ambles bumi karo. Ah, semua meh keplepeken aku. Ah, mak srep ngono. Tanpa nganggo piye langsung drup ngono. Ha ta. Tanpa nganggo piye apa kabar gedetak grep ngono lho. Ah, ya wis ra apa-apa. Wis men aku. Heeh. Antasena wis bali. Heeh. Lho kok heeh piye anu nggih. Lali kok ya kaya jagongan ro kancane. Werkudara. Non, Werkudara. Werkudara. Oh ya, rungu ku ki Ndara Bagong ngono. Ndara Bagong, Ndara Bagong ora. Werkudara. Iya. Kurawa Singkirna. Wah, ya. Padangno kahanan negara Ngawarta. Ya, ngestoke dawuh. Gage. Ya. Wa
Lah kok ming diece digawe geger diwirang-wirangke karo Antasena, ora nrimake legane atiku. Baliyo sengguni bapakku. Hoi. Madangi jagat tuk mungup-mungup aneng sak pucaing bukir marebak bang sumirat kenong sorating surya megolan gunung gunung